hebat. Alah Mbak Pipi teng mriki riyen. Lah mumpung Mas Men per teng mriku nek ora dibablasno manis praya rugi. Rugi. Rugi, mondol rugi. Saya rugi siapa? Aku ora entuk saweran. Manis jendel ya. Piye ta, Dek? Piye ta, Dek? Manis piye ta, Dek? Manis, Dik. Ya. Kowe kencing manis. Alah. Pancen manis. Ding. Ngono. Ding. Ngono lho. Ding. Menika ugi sesuai permintaan saking Tenggarong Kalimantan Timur Cak Ida. Oh, panjenenganipun Bapak Wito. Ah, leres Bapak Wito, nggih. Saking Tenggarong. Nggih. Manis nggih. Wah, cocok. Ah, ben aku kok. Nggih. Wah, enak tenan dasare sing kendang panjenenganipun Bapak Wit. Mak Jangkung, monggo beksa Mak Jangkung. Manis, Dik. Kowe pancen manis. Manis, yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungguli mati. Saya bisa ngrantoke jantungku. Tuyul oh kembang mati Dek dironte setengah mati aku sayang kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng nggoda iris Dek kulane Jawa kowe manis dasare prasaja memang lidah sayang tidak berulang pandai majikan kowe pancen ya sayang yen kowe ora lamis yen manis nunggu yen aku